Fahmi kok galak men to bengi iki dengaren. Ya. Lah jere kan namben. Oh iya, bar ngombe karbit. Kula padosane sing iyung di Mas sing iyung. Nah. Nyawa. Golek sing iyung kok sing iyeng ya. Terminal iki lho. Bareng ngono ngadi-adi. Iya ya oke. Yo. Jeglek yo. Piye? Aku anggere karo wong wedok wani malah wedi. Ayo Ika Genti. Anu. Yen mamajan mung karo Awas. Menika kula kintunke Pak Martono Bojonegoro, nggih. Mas Wardoyo Jumantana nyimak. Oke. Naryadi Masaran anu Kang Petro. Oh nggih, Masaran. Siap. Macane Surati mengko. Delalah pas liwat. Oh, pas liwat. Kene kadung jengkek lho. Ayo. Iya. Mbak Fahmi. Iki kan Awas. Yop. Ya ngono kuwi ra sopan. Ika Genti kene. Kok beda? Beda karo Bu Fahmi iso dos-dos ngono. kaya Tok-tok. bareng karo kowe kaya natap cagak ya. Aku lho ya ora sekecil itu. Lho kok beda? Piye ta? Bedane coba karo Fahmi ngono. Ayo iki karo Ika. Kula nuwun. Wong dodok ilawan. Akene nek wis karo sing berpengalaman kuwi iso totalitas berkemalaman. Ayo. Ayo. Tutuk. Pacitan. Eka, yuk. Sarami. Hop, Eka Genti. Ayo. Piye kepada ora nek unine blas. Akhir kene kok mandek panganan. Yo, kumpul. Yai. Oh. Jebul kamulah jodohku. Iya. Apa iya, Mas? Coba to Mas mumbulane. Mas Nanda, ayo Mas Nanda. Panas. Yuk, Pak Fahmi. Panas. Awas. Yo, parian sing. Apa Mas? Apa nih? Olahraga. Gue olahraga mau kisinan. Kowe kira ngrasake sakit semangatku nganti asam urat makreng ngono. Yo, Mbak Fahmi parian. Nano neno. Cireng. Wadai kerdus. Mas Gareng. Pancen bagus. Alhamdulillah. Kaya. Wedak. Ora cocok. Us. Inilah wanita-wanita yang saya tolak cintanya. Pasti sakit dengan saya. Fahmi parian dinggo Parang Kusumo. Ayo, Fahmi, ayo. Nano neno. Ayo. Tuku delima. Cacahe 6. Terus Parang Kusumo. Wargane ayem tentrem. amin. Yo, itu jatah 100 ini. Matur nuwun
Mbak. Satu. Eka, ayo Eka. Kagem sinten? Bu Parang Kusumono. Oh, parang Anu Neno, ayo. menyang Yogya. Nyang Yogya. Kok tuku susu. Susu. Terus? Keluarga Ageng Parang Kusumo. Heeh. Mugi slamet rahayu. Hebat. Nyo jatah 100. Wis. Satus. Nggih. Iki lho, ya. Satus. Ayo Mas Gareng. 5. Nggih. Dudu 7. Duduk pitu terus. Parangkusumo Nggih. tambah maju. Hebat. Amin. Nah, iki diwaca pengumuman iki diwaca sih. Pengumumane diwaca kuwi lho, pengumuman. Lho niku penting lho, Mas. Penting. Nggih. Apa ini? Mengutamakan kebutuhan masyarakat. Ya. Masyarakat. Ayo. Diwaca Diwaca sik kuwi, diwaca sik. Raos riyen. 3. Nggih. 3. Telu terus. Angka sing sulit. Heeh. Terus Bayu. piye? Medit. orang iki wacane sik. Kan mau riyen. Mas. Masis. Ditunggu Mbah Loso di panggung wayang. Loh, di Mbah Loso. Nggih, Masis. Ditunggu Mbah Loso di panggung wayang. Alhamdulillah. Wis tak waca ki. Cair lagi. Hah? Cair. Gorene sik kok. Wis dite entek wis ana. Mau itu 200 ya didung loro ya pas. Aku ki wis apal. Kowe iki lomone karo wedokan tok. Tenang kok dibagi ya Bu Tami. Heeh. Tenang Mas, iki lho Mas. Coba, Eka, kowe parikan ngelem Mas Gareng nduk Eka coba. Aja nesu. Neno. Ayo. Ayo. Ana tongseng. Ana tongseng. Diwadahi kuali. Diwadahi kuali. Alah Pak De Gareng. Pak De Gareng. Ganteng sekali. Amin. Nyok Kak, tak tambahi 100 iki sik enek delalane turan iki mau. Wong yo gawe seneng. Delalah kok pas kowe kok nek susulan lho Bu. Nggih. Aku mbok kono angsalan. Yo, oke monggo. Nggih, monggo. Ayo. Coro. Dituthuk teklek. Teklek terus Ki wong loro kaya telek. Wong wis tak alem lho, wis tak alem kok sing tanggal nesu ae. Iya to. Sing mbok alem aku sing entuk duit kowe kok. Lho, nek wong alem iki kudune entuk probeyone entuk bebungan. ora usah Wis gelo. gawe seneng atine. Yo, tutuke. Ano. Wes ngono entekno. Yo. Panas sedang. Panas arep blodok karemu. Aling. Padhe Gareng. Iki lho. Iki duitku. Kalau nduk Eka kalau. Aku gur kondo. Iki duitku. Hah? 100 Engko tak wehi. 100 nggo bayar guyuh. Kuwi ae gur 5.000 kok 100 iki. Bolongane apa? Yo Mi. Caping. Jenggleng 100. Oke. Jenggleng cok, yo. Hop. Wah. 100 bijine Mas Gareng top. Loh, berarti hebat. Hebat ya, Nduk. Awake dhewe kawe ra entuk biji. Iya to. Wah, di biji 100 kok nesu lho. Aku wong tuwek kok ya iso dihapusi. Kaya kucing. Sing ngrawir-raine dhewe. Kaya kucing nek remason. Ya, mi soak. Karo Ngandi, Mas. Mulai. Nang kene disio-sio. Oh, ya iki apa? Oh, budalang. Ora entuk Bayu. sing lanang entuk sing wedok. Pancen bojomu ki pait. Broto wali. Kowe pancen wong wedok sing apik desa jagat korat. jagat koran iki apa? Ben sakarepku ngalem
Satu. Tapi digenake sih. Aku akhir itu di satu sok joget Bali ya. Makanya mbok menawi Mbak Sivi Kuwi ngersani DP kok lagu kuwi DP napa? digo sing sasi ngarep. Genahne. Arep DP, arep PD, karepe. 100 ya 100. Ya. Sok bayar iku. Misowa. Lu bayari Teguh. Capi gunung. Ya Mas, ya Mas. Natian wadon sarta. Etan paling ulon. Bablas ki langgame nggih. Eno mane banyu bane. Ya Mbak Fahmi. Jaman jora kelingan anak Oe walang kekek walang kadung neng gunung tak cadungi sago awe pipa London entek-entekan dangdut ya, monggo yuk. Gunung desa. Terima kasih, matur nuwun Mas Gareng. Kata lepat Diagung Pangaksami. Mugi wulan sura menika saged saya amimbui